prajurit kang saweg akhire Sang Nata Prabu Ranasewandono umapa saking Bataranging tumuju dhateng kraton Kediri. Bilih Sang Nata Prabu Ranasewandono jaman semono badhe ngapawi suwaning ayu Dewi saka langit. Bilih wonten mungkal para prajurit lan para pangobyong saking Bataranging kang sadhèrèken Sang Prabu Ranasewandono supados katon wibawa. Ayo pejabat bos. Dalam orang gelomong Tepuk tangannya mana? Ya nek wong pas 10 sih. Kok guyu. Awas. Oh. Lu salah.
Ya lo dalan. Lo. Oh, ya kena yo ulam sing ngendang ning mburi. Iki ora enek sing ngendang. Dikira bom halus ora enek sing ngendang. Muni. Dicepot ndak kena sendal. Dicepot sak ndase. Aja tenge Mas, gulune lek diceki. Malah nyiseti. Oh ngomong ae tenang. Ora krungu balas. Cepet ki lho. Iki sing sitok iki. Iki lho pentole sing sitok. Nah, Pak Dak. Ndak ento penontonnya kene iki. Masya Allah. Alhamdulillah Mas Tiro, ki mang malam Minggu. Malam Mingguan ya iki mang. Aduh main ning Pucang Laban kene iki. Dadi ki iso nyapa lho kowe iki. Lah senyum-senyum kepadaku kae lho. Kowe malah koyo pitik memeti. Iki mang desane Pucang Laban ya Mas ya? Pucang Laban. Desa Nglutung. Ngomongi mang Pucang Laban ya takok. Pucang Laban iki ade mulih mang lho. Oh mang kok kono Iki Nglutung, Desa Sendang. Sendang. Ah. Oh, Desa Sendang. Karangrejo. Kecamatan pundi, Bu? Galih. Kuwi lho Kecamatan Sendang iki, Kecamatan Gandhi. Galih. Oke lho, Kabupaten Ponorogo kae lho, ya bener. Ora ngene lho Pak Dak, aku main ning kene iki marani mantanku. Endi? Mantanku ning kene iki nek siji. Endi lho? Tak sawang-sawang manise kaya ngono ya Allah. Sing endi lho, Dik? Nek loro. Akeh ngono kowe iki golek wong kene. Cintaku kacamata berdua lho ya Allah. Endi? Kalau nutup iki pas ya lho ya Allah. Teman kipas ditotir. Tak didahi tak. Sing endi? Sing endi mantanmu? Lah dalah. Ora, anu ya Tir ya. Nyatu senengamu sing umur 20-an ya. 20 masih tahun 1500. Kuwi iki mbiyen kae ya manis. Senyumane Bojo kaya ngawur kae kuwi. Zaman SD kae lho, Pak. SD kan mbek aku. Lah kowe iki kok sik dadi apa kowe iki maksud? Lah, ngono lho aku cintaku pertama sampai cintaku kedua. Oh, alah kowe loro ki mok nyanyi to loro ki. Kuwi kok esuk sekolah ngono ya budal karo sing kanan.
Mulai sekolah. Sendiri. Terus muliane sore. Tak golekne tir. Ngapa? Iki lho bayi iki lho, bayi iki lho. Jin. Oh, Coba. coba. Iki Aja mang wes. desa ngendi? Iki mang alhamdulillah main di desa Nglutung. Lutung. Kecamatan Sendang. Sendang. Watu apa, Mang? Watu Bono. Galeh. Watu Galeh. Wat Galeh ya Watu Galeh. Wat Galeh. Bener nih Bu. Wes pokok ning desa kene iki menandakan bahwa wong kene iki seneng seni Mas Tiro. Seniman. Ngono to? Delok Delok. blek-blek. Lho iku kabeh ngono kae. Ya tapi nek sing ngadep rono, Pak. Nguyuh kae iki. Wong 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 madhep rono gedang-gedang kae kok ya. Alhamdulillah Mas Tiro iki mang ning Wat Galeh kene iki mau ruwame banget. Rawaja. Iki mang acarane peresmian iki lho, masang lampu iki lho jare. Kitanan. Kitanan. Aku mang teko wong mburi iki lek muni sing sunate lho. Piro? Ngene. Loro. Iki lho. Oh, telu. Telu. Tak hitung sing ngene kok. Siji, loro, telu. Wong telu, Pak. Wong telu. Nggih leres nggih. Wah, berarti wong telu ki ditugel bareng. Heeh. Yo, ora ditugel lho, Pak. Disunat to, Pak. Peges ngono lho. Lah iya kan disunat berarti kan cah telu kan bareng dadi dijajarne. Ini toh. Terus. Iki pasti calake ngene. Tokne pra. Ngono. Iki dadi nggo arit Mas dikenteng bolah mesti. Cetes. Sing telu ku ucul kabeh ngene. Oh, plak-plak. Mbak, adik sinten namine, Bu? Putra. Putra Terus kalian Raisa. Raisa lang wedok, Pak. Resa. Halo. Resa. Keisha. Tak Angel foto boleh. Wes semene Risa. Ya ora ngono wis didongakne Mas, muga-muga pinaringa rezeki lancar terus. Amin. Dongakne warga kene iki sing ningali kene iki mugi-mugi pinaring sehat, Amin. lancar rezekinipun, Amin. sing duwe utang lunas utange. Kurang banter. Lunas utange. Pak, iya Mesti ya, Pak. kene iki melu mekar mesti. Mekar. Ojo ngelingi sesuk dino Senin lho sesuk. Ya ya asokku ya aku ya sok Tapi ya. ya diberi oplos dulu tepuk tangan buat Tepuk desa tangan, Mas. iki. Tepuk tangan Mugi-mugi dulu. sing Iki rek sing tepuk tangan piye to iki? tepuk tangan lho wisan yo. Tepuk tangan semuanya. Lah lho. Wong kaya demen. Aku lagi iki Mas main ning kene. iki. Heeh lagi. Lah pertama iki aku sehat. Lah sampean bolak-balik sana kene. Oh lah, Berarti kan yo wong dudohno ning kene iki ganong somo apa? bisa ku yo kuwi maling. Ngepet, Iki perbuatan elek kok. Aja apa sing positif. Apa atraksimu lho? Sangto belakang, Lah jandang ngono dudohno. sangto belakang berjalan menggunakan tangan, ngono kae. Gitu. Ngene. Ah, Oh, ya. Dudone. Oke, Mas. Ayo. Wong apa-apa kok tepuk tangan. Wes e. Mek ngono tok ae. Tapi kan ini tepuk tangan anak-anak iki seneng. Lho yo mbok jajal aku. Tepuk tangan, Bu. Lho, rungokno lho. Lah wong orang atraksi tepuk tangan iki. Tepuk tangan, Bu. Wong ngongkon ojek gelut iki lho. Ya ora mesti kan koyo tepuk tangan ngono emang kan cacah tepuk tangan terus wis salto ngono to. Aja bae lek semakin tepuk tangan banter ki kok pap. Cus. Ning ndi? Medun talang. Yo ning kene. Padha. Ning kene. Yo. Yo. Mikir kene. Ayo, Mas.
Ya ora ngono ki lho, Nok. Maksudnya aku bukan minggir ya salto ngono lho. Sopo sing ngomong salto? Aku yo mek meneng tok ora iso nyapo-nyapo kok. Lah ki mang nyapo tepuk tangan ibu mang kae. Ya ben padha. Padha apa? Ya padha delok tepuk tangan. Ya wis aku ndak iso salto nek aku tak nyumbang sembarang ya sing sak isoku ya. Apa isomu? Nyanyi lele. Iso nyanyi ngono ki. Alah alah. Mungkin Agustusan dingi lomba RT juara aku. Juara piro? Siji le. Siji. Oh musuhe lho loro sitoke bisu e. Ngono kok mbok engkresne lho. Tak nyanyi sik to ya. Jajal nyanyi ngapik. Anu Mas. Enek to? Oke. Enek-enek. Anu C engko ning E minor bar kuwi B ning C Mas. Apa kuwi? Heh? Kok WC kuwi piye kuwi iki? C Mas. C. Mas. Nyapa kok lho. Nata swara tiru didelok wong pirang-pirang lek suara nganti bleset to. Curane ngono ta. Deneng. Ayo. Sing tenanan. Lah aku yo sik tas suara. Ayo. Pernah berpikir coba Aja. Kok yo iso Mas. Yo biasa lek laku Jawa wong kencik kencing manis ngono lho. Wong roh awale tok wis gumun kok. Lah ora ning biasa laku kok. Nyapa wong bocah isto kok. Iya. Tele. Yo. Terus. Pernah berpikir coba Tepuk tangan semuanya. dan terlintas tinggalkan kau sendiri. Hop. Kenapa tuh? Oh jeneng nyanyi iki ya rono maju. Lah emang aku sebenarnya toh? Heeh. Pernah berpikir kau pergi Ya terus. dan terlintas tinggalkan kau sendiri. Aku mulai deh. Lagune iki diterusne. Ceng. Sempat ingin sudahi sampai di sini. Jajanan kabeh ratir ya. Ya. Coba lari dari kenyataan tapi ku tak bisa. Lo nyanyi kabeh lo. Darimu ku tak bisa. Ya mana itu? Ya. Darimu Iya lah apane oweh. buri keleban sawangan gapangan di rasane. Lek mek ngono yo iso. Apa kowe iki lho? Bener Mas. Alah, wong kapan kae? Kene lho. Ben wong iso nyanyi ora kan aja. Oh iya. Dah. Ayo Mas. Magadi. Oh iki Arab. Ayo. Oh Mas. Magadi. Ora Pak. Nyapa? Iso aku mek tekan kono tok. Lah. Ya, Mbak. Ya li abnabi. Sembarang kok iso jadi. Tepuk Tepuk tangan semuanya. Tuh, nanti tiro, Mang. Iki lho. Boleh. Mas. Ya Allah, uroli hati. Awas dengan Bapak. Afdalu gimana. Basa ngendi iki? Endi? Arab. Intine njalukmu. Bahasa Inggris? Anu Thailand. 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 Thailand, Pak. Thailand ini payo oleh etane kauman lho Witir. Kuwi jaraan. Lho Mas lho. Sik Thailand iki sing piye ya? Loh, endi musiknya? Tak tung duduk. Aduh lek aku joget ngono lho. Ayo Mas. Oh jok pi ya. Ya. Sing ndi? Anana pate apa tuh kekeno apa dia ngapunten nggih Pak Bu niki
Kena kencing manis niku dadi se Lek joget yo ngono kuwi. Ora mek sampean tok. Bojoku yo iso nyanyi. apa? Bojoku yo iso nyanyi. Endi? Ora mek sampean tok. Bojomu lho ndi? Cintahi, Cintahi. cintahi lek manise kaya ngene lho. Sak sendang manise yo mek iki tok. Kuwi Iki bojomu. bojoku lah. Yo, Piye no? apes. Kok apes piye Oleh to? kowe apes. Ayun, Yo kowe iki yo bojoku yo diparani wong yo. aku merinding, Pak. Ngono ta? Wah. Sik, hop, Mas. Iki lek teko kene tangane iki susu ki telak lencong. Irenge ra umum. Lho Mas, ngono iki saling melengkapi yo Saling Mas. melengkapi. Oh, lek putih karo putih ulap sing nyawang. Lah lek putih karo ireng Oh iya anakmu kaya ula weling. yo gak kaya zebra. Ora. Oh, bojone ireng kok seneng gitu. Iki bojomu. Bojoku. Elah dalah. Sama aja salah ya Mas. Untuk maju cintaku. Iki umpama iki tek umpama didelok lho Tir. Delok. Ngene iki pomoning tokoh pewayangan. Delokan ya. Wong-wong seneng delok wayang lek wong kene iki mesti. Tokoh pewayangan ngono lek iki Dewi Sinta. Mesti. Iki no Arjuna. Sengkuni lek kowe iki. Arjuna Iya, toh, iki wong Mas. lek ganteng bagus. Pak, wong lek koyo ngene iki lho Arjuna gagah prakoso kok. Yoga perkasa ngene kok. Heeh, senajan rada-rada klawu, gak mau ndek ngasih to Mas rungokno. Aku yo bener klawu. Heeh, senajan rada klawu tapi cintaku padanya melebihi apapun Mas. Rungokno bobokmu. Rungokno Mas. Kowe tak Ngapa? ngokno lho, Pak. Arane. Iki bojoku, sampean kira di bojo cerita itu. Aku dhewe wani nyapa lho, kowe rabi ngono paling bakal wedi karo iki kowe iki. Ora. Ora yo Mas. Wong kene cinta hidup semati kok. Alah piye didono. Forever and ever. Ya celek kowe biyen berarti sadurunge pacaran yo kowe ngrayu-ngrayu. Rayu. Aku lek Jangan pertama. rayunan aku Mas. Heeh. Aku lek pertama SMS-an ben nggih. Rayu SMS-an. lho. Nih. Sayang. Iya, sayang. Olahe kok serimpet kene malah. Anjen yo piye to, Pak? Ngene, sayang. Iya sayang. Menyelokmu sayang nih. Sayang, Pak Adi. Oh, bocah nom saiki kan sayang-sayang. Lah dalah sayang ya celokane ya. Tapi lek bengi yo mamah ngono kae. Mama. Mamah. Ini mama obat atau mama? Ora. Manyi yo mamah. Oh mama. Mama, jenenge Salimah kok. Rayu. Ah, aku ngene iki mbiyen nggih, lek SMS-an ya. Sayang. Iya sayang. Ngono to. Iki jane kok kayak sing katelen kok iki to Mas Aku aku. ora tahu. Umur kabeh. Rayu ora tahu. Yo, aku. Wah, sampean yo pengen to Mas. Heeh, yo aku tak delok Delok. contone iki. Contonan sih, contonan. Sayang. Iya sayang. Kamu sapa ni sayang barang lho. sik to, Pak. Iki sirahku, Pak. Iki tak didone dhisik. Ngene rungokno. Sayang, Iya sayang. kamu tahu nggak malam apa yang menakutkan? Malam apa tuh? Malam-malam tanpa kamu. Bisa kayak ngono ya Tir ya. Kok wong cacingan ngono kok. Ya kan aku kan marem ngono lho Mas, marem. Heeh. Wah, iso kayak ngono Ngono, ya. kok lek rada bengi. Rada bengi, Heeh. Mas. Sayang, Iya sayang. kamu tahu nggak? Apa? Anu to Mbak keminen to sampean. Ini kok jauh ya, wedi arep bojoku. Kok dirayu polahe kaya lagi gedek. Ya kuwi sampe lek kuwi marem lho Mas, ngono ki. Obatin, tak Pak obatin. Sayang, Iya sayang. kamu tahu nggak? Apa sayang? Wes sak durunge ngono ki kudune enek kuwi, enek Ana kaya apa? backsound ngono. Oh, beksong. Bisa man ya beksong ya? Ya ya. Sayang, Iya sayang. situ. Kok kaya ora penak ya Mas? Lah ya. Pak. Lagu iki sing mending ngono lho. Sing romantis lho Mas, kaya romantis banget. Yang jernih ngono. Ngono contone ngono kuwi. Oh, contone. Sayang, Iya sayang. kamu tahu nggak? Cucak rawa. Cucak rawa dawa buntute. Sik. Ora sido malah ngapo kowe iki? Lah wong lagumu lho Mas ngono. Aku Pak yo malah merasa kaya piye ngono to.
Urane ngono ngene, Pak. Adewe memang ning kene iki yo melu bose to. Heeh. Saman melu sapa? Aku toh. Heeh. Aku melu-melu dhewe. Lho. Saman rene iki melu sapa? Lah ya aku mau ora ero melu sapa, aku melu-melu dhewe. Berarti emang macak terus rene. Heeh. Lho, Lah gak dhewe emang sapa iki di sana? Ginae. Ade melu bose. Lah bosmu sapa? Pak Makrom. Lho, Pak Makrom piye to? Makom. Makrom. Wong makrom. Ngapunten Pak. Lah terus aku melu sapa? Makrom. Ngawur kae yo. Pak Makrom. Kamu. Bisa diplesetke jeneng makronomi. Ora, aku kelingan dulurku Pak Makrom jenenge kan. Pak Lah. Makrom adewe iki. Iki berarti Mbak Iki melu sapa? Oh, aku melu Pak sing jaga Sapa? damel. Bala sapa? Siapa menggung kenalane? Wong bose apa yo nungtuti bayari saman ki lho. Loh, Mas, aku no dibayar soto iki budal, Mas. Oh ngono. Oh iya. Nyapa nyapa? Soto budal jare. Lah nyapa kok cok ngono iki? Jikone soto bar iki gak budalan. Lho. Maksudnya iki dibayar soto ora ning ngono ki lho. Lah pripun? Bose iki serah kuat to, bos bayar iki ki. Nyapor Kok bayar kondiang kok ngono. Walah. Aku tahu iki kuwi lho ning Sing kuwi ndi? sing ning Sing ndi? ning apa jenenge tek-tek kuwi lho. Otok-otok TikTok. Otok-otok. Pulo Oh, cak. kuwi TikTok yo iki. Rinvi Ananda. sapa ti? Rinvi Nanda. Sapa ti? Rinvi. Pulo mah. Rinvi Ananda. Tepuk tangan semuanya. Ya iki lho, Bos. Iki aku tau Barangnya iso yo iki. jaran iki. Terus Iso mosok jaran heeh. bisa jaran. Iso. Dia menunjukkan bahwa Yo iso jaran yo. iso. Dijajal yo. Yo iso yo. Loh, siapa? Loh, Sing sing ngene. loh. Kuwi lho. Karo sing gonong. Liang kuwi Kuwi lho. Rinviananda A, wong iki B. Oh iki Sing B gak iso, Mas. Lah sapa apa? Gak iso apa-apa. Mulai. Ayo. iki yo sejarah buktikan. Ini ki Mas, berarti ki ngene lho. Piye? Mbak Rivi ki ora kok berarti wong seneng melestarikan seni ora kok wong emek nyanyi tok, Bener. gedhe Jawa karawitan ki ora. Seni budaya Tulungagung ki rena-rena Rena-rena, contoh. jaranan senterewe. Senterewe, Reok Tulungagung. Tiban. Tiban. Toprakan. Toprakan. Yo enek. Hadroan. Apa? Hadro. Oh iya. Oh, kuwi yo seni lho, Mas. Termasuknya yo seni. Nabuhe ki yo. Iki Wow. merah. Sama aja salah, aku yo iso dadi dancer. Kowe iki lho apa dancer Loh, apa? dancer yo kesenian loh. Dancer. Dancer yo termasuk kesenian. Yo iso, Mbak. sama. Iso. Sing ini toh. Oh. Hek. Oh, Oh, alah. Iso. Jajal ya. Anu kuwi iki lho. Wong kuwi lho. Ning sawah lho. Kuwi guluk kuwi. Wih apa maton nih? Maton. Ayo Mas jajal. Anu jaranan dhisik dijajal senterewe. Ya kita. Aku yo iso tir. Tapi adewe kudu beto Mas. Betel. Ya. Sama ngarep dhewe. Aku ngarep kono. Yo ora ning kene ae lho, Nok. Oh ning kene. Iso apa ora? Aku tak lekno apa battle. Iya. Aku no. Aku tak botol lah. Alah. Loh sama iki yo battle iki. Bertarung. Kita bertarung ya. Kita bersama-sama. Sampeyan iso aku. Heeh. Iki, kono dhewe iki garise iki. Wah, Iya. Dua lawan satu. Wis jaranan sak anu ya. Wah. Lho, siapa mau dua? Ya tiga. Karo ndi sapa? Hari iki. Lah, Lah sama iki gunane apa Mas ayo melu kok. Lho. Lho emang ning kono to? iki Mas. Piye kok kok nek dibolo yo. Tak kira Mas cagak lho bocah iki. Iki Bae wong. Iki bang delik. Iki. Bolo aku. Sampe padha cilike karo aku ya. Kelo. Ya. Engko lek wis bar beto jaran. Aku milih sik. Piye? Lho, iki kudu sing duwe lho ya sing. Heeh, iki sotren Mas iki. Oh, sotren to. Sotren iki. Wah. Yo Reno. Ya. Oh, duwe. Ya wis kuwi gak apa-apa saeneke. Saman nggih celeng Mas, celeng ya. Oke. Iki turangga apa jenenge? Si adewe saurunge anu iki kudu gawe Gawe apa? Sik iki yo. gawe paguyuban iki. Turangga. Heeh, jenenge turangga apa? Au, ronggo apa tir? Ronggo apa iki? Mara nedo. Sing apik lho, Mas, sing estetik ngono. Turangga Sukonedo. Oke. Ya.
Ayo Mas, kena sak kipran. Iki tenan nih Pak Jas, nggih pangku iki jaranku kok ngene iki. Ngene iki tlongo. Ora apa-apa kuwi sirahe tak dijotos wong akeh akhire Pak ndangak. Utek mulai apik koyo ngono tek kok ngene. Ayo Mas, kipran. Jarane sitok cengekan. Kere sitok ki urung wayah. Urung. Yo iki lho, produk sendang yo iki. Ayo. Tepuk tangan warga sendang. Tepuk tangannya mana? Yuk, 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 yuk. Wah. Loh, loh, loh. Wah, ya, ano. Wah. Ah, ya, ano. Wah. Yuk. Wah. Ayo, gantian. Woi. Wah. Waduh. Jarane kok mendung. Jarane kok mendung sih toh? Kuwi piye lek mung kiprah ki lho urung tutup kok mundur ki lho. Kuwi anyar ya, wis singkat disingkat namane. Kok kaya jaran ayangan? Iki piye? Sing tenanan kiprah. Kok mung mundur ngono kuwi lho, Yoan. Iki bayarannya dipotong wae, dipotong wae iki. Aja sesuk wae nyarutan tenan aku sesuk. Iya, sing tenanan ya. Tenan Mas, yo. Oh iya. Yo. Ladalah. Waduh. Waduh. Layo. Ayo Mas, yo. Iki lho maestro. Ayo. Yo. Iya. Wah. Luar biasa. Ya. Budal ora iki? Budal ora? Sido ora, Mas? Gak sido aku mulai iki. Aja. Ora, gak sido. Arang kok mrene. Nah. Oh, sido.
lewat gawe sang kabelah busana ira sutra ponco warna lelangit besan oke manis sesundira tonton dobremeo iki lo jaranan kita joget kreasi tansah nuju prono rakyat tinggalan muka ake kreasi dan mas mokram iki nyoto pimpinane jadi 12 gano yo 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 awas awas Tepuk tangan semuanya. Ayo melatih. ya Kayak ngono ku lho. Menunjukkan kayak ngono Dir. Wah, jan. Kebulane multi talent. Multi telen. Talent. Orang mau iso mek jarang tok nyanyi. Heeh. Nyanyi yo iso. Nyanyi yo. Bar iki nek kewan alas beruk wakeh. Berarti awake dhewe iki Sak lagu bar lagi bruk kabeh. oh ngono ya wis Ngono. tak anu dikritik gedang kritik telo gitu. Kripik jedang kripik telo. Telone tuku mayuti ngono kok ya. Ora iki malah. Ora. Sithik edang sing penting rata. Bener. Nuwun pangapunten. Nggih Kang sak kata-kataipun menawi kula Lan kalian sak Mas Jakoro, kalian Mbak Rinpi sak kanca-kanca, kalian Mas niki sapa iki? Jombo. Aduh. Oh, jombo. Menawi wonten perintah kalian kula nyuwun pangapunten ingkang sak Kamu kata-kataipun. kebujukan. Boten usah maksud rumiyin niki mungkin ten kewan alas. Iki wonten banteng suro Banteng suro. Sing gampang jero uduki ngono lho. Ah, iki ben Mbak Rinpi perang pokan rampokan bareng gede-gede. gede-gede Ya, biasa dicat kabeh apa dicat apa kuwi? Ya mugi-mugi ingkang gadah napa niki damel diparing keberkahan, rezeki lancar Mas. rezeki Bapak. lancar, Sehat kesehatan. selalu, nggih. Sehat Amin. selalu. Iso nanggap neh. langgap neh bener. Nah, ayo Mbak Rinpi, lah iso ben sasi mas Ben mensasi. Nggih. Jangan yo panggang. oh panggang Panggang. gandungane panggang Ganungane panggang. lek. oh muga-muga Amin. Mas Nova rezekine kuatah Amin. Iya, oke. Kita nyanyi satu lagu dulu ya Mas ya. Muga kaso wedek. Sumangga Kang Mas. Oh. Sampean baturi aku ning ngene. Oke. Ya. Musika karya budaya. yuk tangannya di atas semua Kakinya di atas semua ya. Tangan. yuk kita tepuk-tepuk bersama bergoyang bersama Rinpi Adaga ada Tiro
Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang, bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup apa Mas Tiro? Cukup Mas Tiro saja, kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Yo! Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu,
sukses selalu, sehat selalu. Amin. Tepuk tangan kok Iman ya Mas Biro. Oh. Rawe-rawe rantas kalamulan kutuk desone kokang dipun wastani Prabu Singa Ombak. Sopo sing wani isiki lawar kusumaning ayu sangga langit ya kuwi kang dadi pepalanku yen kowe ora gelem narik karo aku. Sopo sing dadi batang aku omong kowe keparat. Prabu Kono Singo Barong Bakal Om Brahma Brewatyo Balamu Wato
katon ora sumingkre ayong ger bocah bagus ger wis wayahe rawe padha ilir Em cảm ơn
Salam awe-awe Mas. Thank you.